Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel and friend bukan channel. Jadi hari ini ceritanya apa? Jungkring bos, Jungkring dijare arek balik. Balik nang ndi lho? Enggak ngerti mbong kok jam piro. Wong arek balik. Balik meneh iki, Ping. Kerja balik kerjane. Ya mau balik engko bengi yo geger ya ini kon ngeterno. Ya geger kon ngeterno kuwi lho. Lah kok ngetere tekan ndi to? Kowe nyapa to? Kerja ning Sidoarjo. Iki ning Sidoarjo sik yo. Yo bar ono. Sidoarjo jangkal wis konggon ya iki. Sidoarjo kuwi. Kok niku aluha kok jenengku. Piye? Ngerti kabeh apa gak ngerti? Apa piye? Iya. Balik wi engko ya iki. Tukang kerja Surabaya. Balik ku ngerti. Jangan pian tapi kan berhubungan karo cacah ni wis go tas kok mah budal jam 7 berisa. Tapi mandek meni wulan. Ulan sapa? Ulan dari ya? Wulan nanti Wulan. masuk Taruhane ning kono to, Kono kono. to. Ngene Agung. Kok nek wis hewe langsung tak ono bis turu. Iya. Terus teko mburi pada iso. Nah, Langsung kerja isoke. Numpak sumber kuwi lho. Lah Jawaku ngono. Sumber kencana ya mbiyen. Akhirnya muni KL lah mudun 3.000. Nah. Sumpah. Akhirnya muni KL. Medone pira? 3.000. KL iki murah pokoke 4 bis mbiyen. Kartu langganan ya. Kartu langganan. Gak sanggo kartu lho, masa gak duwe lho muni KL. KL. Regone wis beda mbiyen. beda bos. Tapi saiki kene saiki ya. Saiki kene. Cik to. Saiki cek. Cik berlaku pira? Saiki sih. Cik berlaku. Tapi wong-wongan nih. Ya men nanti tekoki kartune kudu duwe. Wong-wongan. Lha gak kertu nek alat-alat bisa masih kae. KL wis Gak iso wis gitu saiki. KL wis ndang medone masih. Kamu salahkan apa weh? Tadi jurane goblok saradan wis tekoki sapa? Karek ngahini to. Tengah halas kuwi. Ndang ngobok ae to nek. Aku gak seneng bis tapi angger ngetani nek ora sumber mau. Mo. Padha aku gak arti bis, tapi nek numpak nek gak sumber ya. Iki nek misal numpak ikan kaya kurang lega. Nganjuk bilang ya sumber. Weh, lanjut di. Aku arep Bali to. Eh? Lah kan Bali kan kowe to sing Iya. numpak bis gerono arep tinggalan tiket kan. Mbuh bis apa Lanjut di. Ning ndi? Alalah. Beng. Beng. Gak tapi saiki meneh nang Surabaya iki. Kowe nek teko kene mudhun numbraan. Mudhun numbraan sik. Kowe numpak apa jenenge? Harapan ke lho. Kowe langsung ngetol. Ses teko kono langsung ke terminal mudhun. Nak kowe pengen ngetor carane dhewe munggah kon dumpil terus kau mudun Kadoan. Kowe nak mudune mbrekan angel tetepe. Turu lho ra tanek. Jak ngenang neh gak iso langsung jujuk. Oh, sumbere nak jam 1 munggah ngene. Dalam ket-ketan. Sumpah. Seram jantung kuwi. Kuwi bagi wong Bane ra mepet lemah kok. Oh. Tapi wis angen-angen pas balik dene iki. Apa pas nek kerjaan? Yo mati wis. Wis enek panggilan? Dinginane wis kon balik mergo ki kaya nganuku kon wis keterangane karek ngenteni tok nek ibuku. Terus aku kebetulan ada keperluan belakangan kan ngurus BPJS ning Madiun balik-balik ning Madiun. Jadi ngenteni ngurus bar kaya iki mau kan wis bar. Jadi wis pakai balik. BPJS jak ditanggung PT-mu. Yo gak Oh, ora ngborong ya? Yo kan dhewe. iki BPJS biyen iki. BPJS Pabrim biyen kan. BPJS Pak Biyen. Oh, nyairno Oh, pokoknya. nyairno. Cair berarti. 1.800 lho. Aku tau nyairno. Kan kok Tangerang biyen kok gak tak cairno ning kene 1000. Itu Mas, piro? Kuwi aku balik ben papa tok ndek. Apa bisane? Lagi tabrak motor barang kan. Terus gak lurus nek senane. Tenan. Yo gak nabrak, nah asine nabrak. Si nabrak kowe. Sing nabrak ngidong karo aku. Tapi sing kleru kono. Maksudnya kayak kan jalur utama marka gak putus. Iku nyabrange junjat janjut kayak malah makane ngono kuwi lho. Kan sing kleru tetep kono masih dicek ning CCTV apa. Ibu-ibu mesti. Gak yo Gak. diper lah, diper. Alah biasane ibu-ibu ngene. Ngene. BPJS rong wayah. Yo gak Cair lo cair sih. Kowe Jungkring. nambeli. wonge Oh, seneng boboy. sing boboki. Karena salah. Karena salah. Tapi memangnya jengkel-engkelan iki cepetan yang arep gelutan kok ya. Wih gelutan arepe. Apa wis wonge wis copot jaket ngene ya to. Terus ngene, iki dapres panen malah ndong. Wong cepet gak jaket wis cepet katok to. Yo gak ya tak inget iki aku jane. Tidak pernah dagang. Midang lagi berjungko wis jungko neh. Bos seneng tiba Awakan iki. Kalau tiran kon selamatin nah, video lagi kau selamatin nah. Kontol montore. Midang iki.
Juntul ya ngerti. Tutulan nih. Turun sewu. Alah piye malah tiba-tiba gentan to tuku piye. Ora. Iki ngerti, Duk. Rio ki ngerti iki. Iki Rio kenal sak kelas karo iki tak telepone Rio. Kowe ning asrama ta. Yuk, aku tabrakan ning kene. Rio munyuk to. Iya. Yo, aku tabrakan ning kene. Moro, wi lagek kena dijak omong-omongan wong iki. Wis arep sak grombol iki kaya dipergojek kabeh karo midung cilik-cilik wong loro. Aku lho gak helman. Wong helman 501 to. Yo, kan koncone. Ngomeri no. Lagi kena dijak omong-omongan. Tiba helm tok ya? Asli yo karo Tawakan ya tak pangkate kuwi to. Wis pokoknya hati-hati nek ning dalane. Tapi terapa apaan aku iki ber pawan tiba ya sing. Enggak, tapi saiki aku semua aku. Wedi aku nek digandol ki. Aku DJ tenan. Aku wedi nek digandul juga ora asli Per wedi. 10 detik mesti ngene. Iya. Aku wedi. Wedi aku digandol dukawan asli. Lebihnya apa? Tuan rek lenga-lenga ngene. Ngene nah. Iya, aku ngene ngarep tok. Enggak apa-apa. Ngene. Kuwi kok ngingeti apa? Kulino bobo gak aro kedien ngono. Kok lenga-lenga rono Lah karo rek. Wil malah didoni wong lah karo Wil dicek kok. Ya aku mek Motor lah didoni wong. yo tipe wapat karo dukawan iki blok weri. Lah kok gak enek reaksi duk. Sakno aku, kalau terus bablas aku bablas. Ojo. Oh, lanang kok. Kalau yang beduk Beduk. Lagi doni kok sejarah kowe ndro ngene karo iki. Pas nang gurine lho. Kayak anakku. Pas ning gurine wiber ngene. Alah, ora lah kok. Lho, iki praktekno lho, Le. Aja diedit ya, aja diedit. Iki nyoteng lemah barang ben. Alah. Apa bugeng lho. Bugeng nek kon nyoteng ngono iki, jak omong-omongan. Nyoteng sikil barang. Apa wae karo tak blayer kono malah mau. Ada kayak ngudruk aku ngudruk tak salut bablas. Wong rendeng-rendeng tapi. Masa idune teplok nek rai. Lho, kowe gak ngendong ngene lho. Rai ta sepok. Tapi kowe kena, Cuk. Gak kena, aku ngowene aku kok. Lah kono yo iya melu Piye kowe tak gendah. Bajingan. Nanti mantap kamu iki. Mendinge tak sujune awak lincah yo Win. Gak lincah yo mbuh. Enek kuninge sih. Wes ana bos nek numpak motor dalam sing ngidang itu. Ngidoni kancane. Ayo. Mari ngidu mandek sik minggir sik. Timbane gelut. Lah wong jeneng. Neng iki kon wangi ning Sidoarjo sik. Paling 3 dinonan, paling setan ku lagi pindah nang Probolinggo. Probolinggo. Probolinggo yo ngene koyo omah perumahan, omah dhewe, omah wong pribadi tapi omah kok iso gede-gede ki oleh duit tekon ndi aku mikir. Kowe ngantek batin ngono? Iya, kok iso ya wong sugih-sugih koyo. Ala wis gak nutut kring batin barang ngono. Melu kesugihan ku piye ya? Iki kok opo ngono kerjane aku bingung kadang. Kok iso sugih-sugih ngono. Asyik bingung. Noglang iki barang apa manten? Kuwi mesti lairna sugih ngono lho. Kayak misal sak omah iki pengen tip marmer. Ngono dihitung di borong. Kok pira ngono. Lah cumping iki kerjane tak setan. Kok misal iki 3 dina kudu rampung. Ngono kuwi. Misal Iya. Misal- dihitung ki harian tapi kadang koyo ben minggune koyo cara gaji ben minggu enek mesti enek bonusane cara mari mulai cepet mesti kayak bonusan. Apa nek bare cepet malah oleh bonus ya? Alah, Semi sistem bonus borong. ngono. Iya to. Ngono. Marmer kok pedidi aku tau ora masalah. Marmer koyo telung anggone iki 3 meter. Dinding apa lantai? Enggak iki 2 meter. 2 meter. Wong ikon ke. Wong papat ngono. Oh iya Nek mikul. misal ceblok pecah piye kan? Yo gak tahu aja sampai. Aja sampai ya. Nek sampai piye? Alon-alon. Sampai larang, larang. Kowe tau Gak bayaran toh? Iki kring selama kerja. Karek ngene to. Gila Wis lho. selama kerja iki, kerjane kok marmeran, tau pasang sing rego pira marmer. Paling larang. Rego, jujur nek rego ki kaya ngono ki ya larang-larang tapi aku gak ngerti regone ki piro. Jujur gak ngerti regone. Gak ngerti regone. Dan gak tau tekok gak pengen rong. Sungkan to arep tekok-tekok ning iki sungkan. Larang-larang bos. Tekok-tekok karo tuku to ya, Kring. Hati-hati. Tapi kayak nek ekstasi itu nek ekstasi itu wis dipasang ini biasane maine resin warnane ya kudu padha marmer kuwi. Ngracik warna sih. Nyamarno ya. Iki Monggo.
Kuwi masange wong pira kring ngono iki? Tergantung kadang wong 4, kadang wong 2 nek barang gede-gede wong 4 paling enggak sing nggon. Nah awakmu nglageni tukang pira? Tukang stok tok. Tukang stok tok, kadang nek noki ono noki ngewangi masang. Masih kok mbureng ki kadang ngewangi masang. Iki wis tukang apa kuli to? Kuli to. Oh, Tapi walah. semi maksudnya misal anu karo pasang. Oke, tapi iso. duwe tukang. Nek iso yo ayo awake nukang wong 5 iki kabeh masang. Iki malah tukang malah gur kongkon-kongkonan tok tukange. Kongkon-kongkonan tok. Masange gak lurus ngene mau wiring ngene ya. Waya sih iku ngene. Aku tahu pisan mlebu ning proyek iki. Tukang aku no. Lah masang dhuwur anu iki miring ngene bae. Aku langsung medhot dah. Tahu balik. Aku tukang bayarane dhuwur. Bayar dhuwur. Dhuwur mergo bayarane. Ora tamroyak, lho meroyak langsung tukang aku. Kadang karo ora. Yo. Tergantung gandengane. Tapi nek wis oleh kaya oleh garapan ngono enak nyantai ngono gitu. Nek wayah Oleh arep laut nggih luluh kakean diuruki ning pasir. Sesuk delok atus. Tahu ora to we? Yo tahu kok, gak. Tukangmu Saiki iki ternyata wong Kediri. Kediri. Hmm. Berarti iki sak omah ki kowe karo tukangmu, terus sak omah neh kuntul karo anune, tukange ngono. Yo, dadi sanggon iki kok di kayak wong loro ngono. Tak kira nek langsung misal kan mbok kan wong loro kowe karo kuntul to. Kan tukang tambah tandur kan wong papat. Yo. Kira bareng iki, terus bareng iki ngono. Iki kan enek sing kadang njaluk, sitoke yo njaluk padha, njaluk barenge padha, njaluk bare dina iki ngono. Bingung gawe makane wonge sing dindum. Itu ngono bos. Kowe cungkring biar balik. Yes. Muga-muga kerasan kok ono ping ya. Heeh. Muga Wis dalan padange, padang dalane. lho. Delane. Muga-muga iki apa Diterima amal ibadahe. Duh. Apa to? Lho omong. Yes, muga-muga ya segene apa-apa bos, kerja padha lancar. Lancare padha kerjane golek rezeki ya, Kring. Tapi nek koyo mangan, tuku. Nek Surabayanan dhewe. Dhewe piye? Nek luar Mas tuku dhewe. Hmm. Nek luar Surabaya kaya garapan kaya Sidoarjo, Probolinggo ngono kuwi ditukoki nogi. Tapi kadang ning Surabaya nek aku karo kuntul ngono sing nukokne kadang nogi. Oh, gak masak dhewe ya? Gak aras-arasan masak. Lah aku biyen ning dinding metu mau jangkahe ning njaba bakul lho dhewe. aku biyen anu masak dhewe iki. Gentenan. Ya, Sip-sipan iku iki aku tangiso blonjo kok gilir-gilir terus ngono. Ya ngono. ya wong bangunan ngono. Wis bos dadi ngono kawasan gare ini tapi iki kok aku meh ngeterno jungling sampe kringe balik kok. Kebar isak ya. Kabar isak ya. Magrib iki. Heeh. Pokoke wis Ngeterno ning ndi? Ning terminal to. Lah iki ra nggo pedah lho mulai. Ora nggo pet. Ngebis. Oh, ngebis. Ning kono iki apa? Nah, Ojek. itu kapan mapak? Mapak ya. Ya wis, Nang, ngono ae. Jadi ngono, terima kasih banyak sudah menonton. Pokoknya support terus YouTuber anak-anak seperti kita. Pokoknya jangan waleh-waleh. Wis ngono, pokoknya salam sehat, salam sejahtera bagi kita semuanya. Amin. Akhiri untuk absen hari ini wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.